Wah, lah iki. Pripun? Kok ora tok tututi sih? Ora tok tututi. Anggonku arep tak tinggal nulungi iki nggonku ya klebon. Iya. Ora Mas. Iki tantangan bagi. Sih, kuwi ditututi Alisara kecekel lho. Hah? Ditututi Alisara kecekel mau nganti bingung lho. Cepet ele ngono kuwi. Ndek berkeliaran iki aku udah dikudu ngene-ngene. Ben mati sisan. Tok ngene wae mati kok. Digapake sih. Tegese nang ngene lho Mas. Piye? Kok iso? Kronologine piye kok iso kaya ngono Mas? Oh. Nang weteng kok nang endi kok? Oh laron ki tujuane dhewe-dhewe kok. Lho kok iso tekan weteng tujuane nek ndi laron? Lho, mau dari atas, Mas. Heeh. Dari atas turun ke bawah, Mas. Heeh. Ngliwati kalen. Kalene gede, ana kalen po piye? Kok kalen kok apa kowe? Ana kalene po piye ne? Kaya mabur nang jaba, kuwi nang jero ding ya. Dadi, lah masuk menurun ngono lah. Menurun arep menurun meneh wis kena sabuk. Dadi mandek nang kono tok tekuk. Ya, ya ngomati dhewe. Ora sapa apa? Isih risi apa kok? Isih. Durung mati-mati ya piye ya? Ya tak tableke apa piye? Pardi. Ya iki tetulung ning rapik ya iki. Irekane tetulung ning ora becik to, Mas? Ora becik no kaya. Lah mulane tak singkir. Sing nyuwun lagu Gubuk Asmara. Ya diaturake sik karo Mbah Seona. Ayo. Nggih, Gubuk Asmara. Mbak Elisa. Ya, jumeneng Mbak mangga. Nggih. Dalu, Mbah, Pakde. Sugeng dalu, Nok. Nggih. Piye gendong sih, Mbah? Mboten kula mlampah piyambak saged kok. Syukur Duwe sikil ya. Apa kono tangan. Nggih niki. Kok nyelot ceking. Kok ceking to niki kula tambah gendut lho, tambah lem. Ceking ning kenceng apik, Nduk. Oh, kenceng. Ta, kuwi sehat. Ya nggih. Bangane lemu glombyur. Oh nggih, Alung kedune. cilik ning kenceng. Kenceng. Cilik ning Aku kenceng. ngono kuwi. Nggih. Wangun nggih, Mbah. Wangun. Oh, wangun. Oke wong aku urung masa elek ya wangun. Coba aku apik ngono ya rada. Nggih, niki ngaturaken apa Pak Sena? Gubuk Asmara. Asmara. Gubuk. Gubuk Asmara. Aja gobok. Ya, Gubuk gubuk Asmara. Asam urat. Samara. Aja kok nek gubuk ki wis ngarani omah cilik. Omah cilik. Nek gobok ki apa? Gobok. Tapi Gobok kok bodho kuwi goblok. Nek gobok Gobok ki apa? kuping. Oh, gobok ki kuping. Kuping goboke ra ngrungokke. Lah kuwi kupinge ora. Kupinge ra ngrungokke. Oh, gobokku, gobokmu, gobok. Gobok, gubuk. Saking akeh laron nganti wondoe golek laron wadahi plastik iki. Ande grameh ajake nang omah. Arep digake Mbak Tatin kuwi sing calon Mbak Tatin. Oh. Sesuk didadar kek ndok 8 ra akeh. Ya. Gubuk Asmara. Nyingkar nyingkur wiwitane karo mandek-mandek to Mbah? Manut lagumu. Oh nggih. Lagumu mandek ya mandek, aku kur manut kowe kok. Jak mandek ya mandek. Mandek ya mandek. Bablas ya bablas. Sing penting happy. Happy. Waduh ngaku happy. Happy ki apa? Iki seneng, Mas. Oh. We pinter. Basa Dadi Inggris iso. heeh, seneng gedang goreng ngono dadine happy gedang goreng. Ngawur ya. Aku happy gedang goreng. Ora apa-apa ngawur justru malah
lucune iki alami kok. Ning rak runtut, Mas. Oh iya. Nggih. Antaranane kuwi mau happy. Antaranane iki apa? Antarane kuwi mau saka happy ki seneng. Iya. Nah, Berarti cinta. aku happy kowe. Nah, kowe cinta sehono. Oh iya. Ning aku gemang, Waduh. Kaya deh. wegah. Ngopo kowe gah? Kok etok-etok to? Kok etok-etok aku ngerti nek dapusi kok. Lah Ndur, koretok-etoke karepe tenanan kok piye? Lah karepku ki yo nek omongan ki sing serius. Kayamu ki apa arep ngepek Elisa? Lho, engko ora iso naik. Duwe apa? Lho, ora duwe rapone sing penting taraf-taraf hidupku ki bisa naik saka Elisa. Oh ngono. Edan ta? Edan. Ah, iya. Taraf hidupmu iso naik mergo Elisa. Elisa. Berarti kowe uripe melu Elisa. Lah kudune ngono, Mas. Kuwi aku njunjung derajate Elisa. Oh iya. Atase wong wedok kok iso ngayani wong lanang. Lho, ngono lho. Aku wong Masa juga? wong lanang sambar gelap kaya ngono kuwi. Lho, pripun to? Ayo ora wangun sing kudu ngayani iki wong lanang. Mula Sithik akeh wong lanang kudu ngayani wong wedok. Iya. Lah, Oh, mula iya, ora kudu wangun ben ngono. diwangun Elisa. Elisa. Ya. Eh, Wis zaman Kartini kaya. Ah, iya. Dadi gentenan sing ngayani sing wedok. Seneng tenan to sak aku. Sing- Aduh. Piye Mbah? Gelem ora? Ya ning aja ganti Mbah. Hah? Terus aku ngundangi apa? Dedi apa ngono. Oh daddy, you know how much I love you. Piye wis nganggo tembung I love you iki? My I love you. Cari happymu. Ah iya. I love you apa artine? Aku cinta padamu. Oh ngerti ya, pinter. Pinter. Aku tresno kowe, Dik. Ya semono uga aku Kakang Mas. Aku tapi yo sancane ora pati yo ning kenthing yo kudu kulino aku yo saiki dadi tresno karo kowe. Yang penting sekarang happy. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lah iki kaya kowe mbiyen. Kaya aku? Mbiyen kowe iki karo aku nyingkar-nyingkur. Sik kok nyingkar-nyingkar ngene. Ning saiki gimana? Saiki gelem tatap-tatapan. I love you. Oh, oh. Mak peng. Aku kinjeng tangis. Lingsem yen ke mutan. Wah, lagi. Pripun? Kok ora tok tututi sih? Eh? Ora tok tututi. Anggonku arep tak tinggal nulungi iki nggonku ya klebon. Piye? Ora apa, Mas. Iki tantangan bagi. Sih, kuwi ditututi Elisa ra kecekel lho. Hah? Ditututi Elisa ra kecekel mau nganti bingung gitu. Cepet elek ngono kuwi. Ndek berkeliaran iki aku udah dikudu ngene-ngene. Ben mati sisan. Tok ngene wae mati kok. Digapake sih. Kayak Tegese nang ngene lho, Mas. piye? Piye? Kok iso? Kronologine piye kok iso kaya ngono mati? Oh. Nang weteng kok nang endi kok? Oh laron ki tujuane dhewe-dhewe kok. Lho kok iso tekan weteng tujuane nek ndi laron? Loh, mau dari atas, Mas. Heeh. Dari atas turun ke bawah, Mas. Heeh. Ngliwati kalen. Kalene gede ana kalen po piye? Kok kalen kok oh kowe Ana kalene po piye ne? kaya mabur nang jaba wong kuwi nang jero ding ya. Dadi lah masuk menurun ngono lah. Menurun arep menurun meneh wis kena sabuk. Dadi mandek nang kono tok tekuk. Ngek, ya ngomati dhewe. Ora sapa apa? Isih risi apa kok? Isih durung mati-mati ya piye ya? Ya tak tableke apa piye? Ardi. Ya iki tetulung ning rapik ya iki. Irekane tetulung ning ora becik to, Mas? Ora becik no kaya. Lah mulane tak singkiri Mas sing boyo ngono. Nggon ngendi mrambate? Engko
teko ya. Yeah. Jo ning kene akeh wong. Oh, kuwi, piye? Malu. Kok Ndak padha aku? boleh. Padha aku isinan kowe. Isinan ya aku ki isin terus iki. Engko nek ra ana wong ya. Ya. Syukur ra ana kowe, ra ana aku gek ra ngopo-ngopo. Karek demet. Iya. Diano saya ono ya. Lelampahan kang wuri. Awas Sarmedun. Aku kudu menghindar ngene iki nggone ana. Pokoke tak tamengi sak. Iya. Tak tampleke mengko. Iya, jane nek ana plester gampang tinggal di plester kene wis rampung jane. Ha iya. Nek ana plester tapi ra ono. Nganggo jarekku apa piye? Tresno tulus nadyanengku buk asmara. Ya. Dados. Dados kok. Dados. Dados Kok ngono aku krungune padas. Dados. Ya. Yen liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak goleren ning jagat kapan lisan warna abang tanduk kasih sayang
apa to ya? Semangat nggih. Semangat. Pon gubuk lho niki mau. Gubuk asmara. Nggih, pon happy to. Happy ning gubuk. Nggih, kula happy kamu. Ah iya aku ya. Diriku ya happymu. Iya. Waduh, semangat tenan nek muni happy. Cek sampun Pak Sena. Nggih. Semenuan. Wong happy jeneng penyanyi kok. Ayo happy ya, Mas. Happy kok sendang? Wah, kae heti ini kok, Mas. Oh, wis ganti to. Pun ganti sak konise nggih. Lanjut sak konike ora. Ya. Iki mau Mbak, sapa jenenge iki? Elisa. Mbak Elisa. Ya. Wis kepareng ngaturake gubuk asmara. Ya, iki pamundutan saklajenge no. Ya, kene sing nyuwun sesideman, sing nyekar. Ayo Mbak Ayu. Ya. Karo Mbah Sehono. Ini putu-putu kudu nyelot lemu-lemu kan. Makmur wis. Ayo ngemil terus kok. Alon. Goceki ya. Heeh, tak gocekane. Lah iya. Aduh kok sikik iki ketemplekan apa to ya? Ketemplekan demit, Pak. Apa? Ketempelan plastik kok ketempelan Oh, tuh asar tak jupuk lho. Oh, iya. Sugeng dalu, Pak De. Selamat sugeng dalu. Mbak Ayu. Pripun kabare? Apik-apik. Apik. Piye karo sing lanang ya rukun ta? Ya rukun ta ya. Kok tak toke rukun, kowe iki malah saya rukun. Lah mula nek Ayu ki wis ngandhet wisan. Oh, Oh, wis positif. ini ganti sinden Pak ya? Ah ngopo kok ganti Lah sinden? piye? Nah, ora tanggung jawab lho Mas aku. Lah ngopo? Nek ngandhet wong kur nyanyi kok ngandhet to? Karo bojone maksudnya. Oh, iya. Nek wong tuwa ki ngaruhke nek do rukun ki ya seneng to. Heeh. Muntira kae bojomu. Lah piye? Maksudnya piye? Tegese elek sithik ora dadi ngopo. Elek sithik ki artine bojomu ki bagus. Ning mesti ana cacate to? Cacate apa? Ayo muntir kuwi mau. Sing muntir apane? Le udut terus lepas setang Soale ana cantolane kok ya. Oh ya kur padha aku. Emosi ning dampet. Ah iya. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa Bojoku kanca ki ra tau emosi. syukur, heeh. Dadi apa-apa kur manut kowe dadine. Langsung. Langsung tes ngono. Oh, iso? Iso. Syukur ngono. Wong ya tak ya beda nek karo aku ki ora tastes. Ora tas-tas. Ya Penting ora tastes wong wis umur kok. Nggih, mula napa-napa ngangge pemanasan. Nah. Aku nek kesleyo piye? Sing kesleo apane? Dua ya olahraga to. Oh, nek wis tuwa iki gampang kesleo. Pamane arep pentas ini raketan krek-krek. Nah, ben otote iki mulur. Oh, otot kok mulur to? Wah, iki le nerangke kepiye iki? Wong wis bebojoan kok ya lemu takon tenanan to ya. Ya ora ya biasane iki otot. Tegese iki kendho dadi dipolake dienggo joget brangi kepenak. Nek nganti kakuran mak klek. Oh, ngono. Ah ora ki mau tak si Ayu iki takon otot kok mulur ki otot apa? Heeh, kok mulur. Ya otote awake dhewe-dhewe kuwi. Lah, ototku ra mulur. Ototmu otot lembek kok. Lho piye ta? Yuk mbok omong liyane yuk. Aku iki senengane ngomong kene takokke ya ora wangsulan. Mau sing gawe tembung otot mulur iki kowe bareng. Lah ya wis tak terangke kuwi nek wong apa-apa ki digerakke sik, tangi turu ya ora langsung gregan ndak ambruk. Kudu meneng wae sik, krek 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 kruk. Lah, biasane ki otot ki anane lemas karo kaku. Lah kok mulur? Lah sing kaku mau digawe lemes. Mulure kuwi lho. Ayo karemu yuk. Omong ngono karo wong tuwa ora dong. Ya mulane otot ki anane apa? Kaku karo lemas. Lah, kok mulur? Mergo diulur. Sing ulur sapa? Ya otot. Ya wis pokoke iki intine otote dieneng-eneng ngono.
Ora ono. Otot kok dianeng-eneng. Enggak, iki kudu dirampungi aku ya pengen ngerti kok. Ya. Para putra-putra do dirungokke kabeh ya. Heeh. Piye pitakonmu? Sing mulur kuwi mau lho. Otot. Lah otot kok mulur? Dulur. Sing mulur sapa? Ya dhewe-dhewe. Kowe nek kepengin lentur ya tak ulur dhewe. Lah ngonamu mulur ora? Nek ana le ngulur. Tak ulure apa piye? Modar. Ya ayo. Kon yo ayo yo. Mangkel aku. Lah ngopo kok mangkel ki ngopo? Ora ngematke delok apa ngono to. Kok mangkel ki ngopo? Tegese Hah? wong mangkel. Heeh. Iki biasane mergo ra kepeneran. Lah. Wis iso mangkel. Lah ora kebenerane kepiye? Mergo otot. Lah iso otot meneh. Gak nembang kok. Ayo urek. Wong tuwa ki senengane mangkel. Mbok aja mangkel-mangkel. Aku ora tau mangkel. Aku ki karo putu-putu walang atoku. Oh wis ngakoni tuwa. Oh wis ngakoni tuwa. Wis ngakoni tuwa. Iki iso ndadekke nom aku. Oh. Oh. Iki aku semangat ki mergo putu-putu ngene iki. Nek ana aku. Kae pojok dhewe ya putumu. Nek Lho, putu tetep kok. Oh. Lah tuwa aku Tuwa kowe. Tuwa aku. Weh. Lah rupane rak ya elek aku to. Iya. Aku ki saiki jujur kok, Mas. Ngaku bagus ya ora oleh ngepek. Nanti otote teng perkekel ra. Teng pertetel. Nggih wonten dawuh Pak. Sesideman Oh sing nggih kemarin sesideman. ngersakake. Delikan. Sapa sing delikan? Sesideman. Oh. Kowe kok saiki tekon wae kon. Lah ya ana niki tekon ro jawab. Kajake karo bojomu dinae pil ganyik ya. Apa? Apa? Kuwi Ora pel ono. apa meneh? Kok pil ganyi iki to. Lah anggere duntal bleng ngono kuwi terus ganyik wae. Apa-apa ditekokke. Lah engko nek aku ra tekon darani aku sombong. Oh iya, wis Lah ya tekono. toh. Ya Sing mulane. iso ya tak jawab, Heeh. sing ra iso mengko den regube le jawab ya. Regube ki sapa? Iki. Oh iya. Ngono ya. Iya. Untune. Untukku ngapa? Heh? Untukku ngapa? Ora ana daginge. Ayo untuk ki ra ono daginge. Lah apa ya simbah salah. Piye-piye kok wis wong tuwa disalahke. Lah ya untuk kok ra ono daginge. Ayo jelas ra ono daginge to ya. Nek Aja. ana daginge nggo nyokot ya ora iso. Ora iso. Engko Aku kuwi malah nuntu kok daging tok. wah ning asik, Mas. Kok asik. Mangan kacang siji. Kuwi kaya ndelok bal-balan, Mas. Lah kok iso? Cokot ini melayu rono. Cokot ini mah akhirnya kipernya ilang gol merucut, Mas. Yo kek aling-aling. Hah? Kek aling. Nek aling-aling ki kurcape gunung enak-enak. Aja Ya. ngematke aku to ndak dadi aku ki nom meneh. Yung. Apa meneh? Wih. Sik to aku arep nembang sih. Nembang aku agek ngurus perlaronan. Iki sudu laron ya wis ganti ya. Cathak, Mas. Kok catake anggapmu aku kirek ngono ya. Kleru Ya meneh. kleru kok ya. Lah ya kok saya tua kok omonganmu saya kasar to. Lah bocah cake kudu nang nggon kirek. Ning kuwi tetep nang kirek mohon aja jeneng wong ngingu kirek kae ndekemi kireke terus kan metani kae. Sek napa e golek cathak. Lah kuwi tumo, Mas. Nek cathak ki ning nggon kebo. Sapi. Ah dadi yo limbuk ki sapi. Yo limbuk le sanes sampean. Sampean kebo mawon. Loh, kleru meneh. Lambeku ki arep tak gawe apik kok yo angel. Nyun ngapunten Pak Estu, waduh. Wis ora apa-apa, santai wae. Iki mau kok dadi sasar susur ra karuan. Ya tak nembang sik ya. Ayo nembang. Rasa dehem. Lho nek arep nembang ki yo dem sikno ya. Mbah Siana. Nun. Gandeng penonton wayang ki saiki mau Pak Camat ngendikake to, wayang itu sudah mendunia. Iya. Makane kudu dijelas. Iki engko Ayu sing nembang Sideman, Bowo cakepan, kowe sing menerangkan bahasa Indonesia. Oh.
Iso ora? Aku mbiyen guru PMP. Apa masamu PMP iki ra nggo basa Indonesia wae? Lho tegese rak tata bahasa anu lain-lain Mas. Ora apa-apa ya. Tapi ndak apa-apa nek guru zaman biyen ki mah mulang apa-apa kok. Anta Mas, zaman SD biyen ora nganggo SD ding. Ali zaman SD. Wis ben mengke wae. Anggepe aku ora lulus SD. Mboten Mas, wong kula niku ngertos. Ya wis rumangsa aku wis ora lulus SD, awakku cathaken ora apa-apa. Dalange keloro-loro. Mboten niku pengakuan asli kok, Mbak. Oh, berarti mau ngakoni ya? Ya. Orang jujur itu mah enak di hati. Daripada dipendam, ya kan? Kan bisa muncrat. Wis ora apa-apa, aku wis SD ora lulus, cathaken ha iso dianggep kirik to wis ben nang wak klothake cengeling. Sirahku maem iso. Ya. Wiwi. Wiwitane Bahasa Indonesia. Pertama-tama. Wah. Anderek mbok sing anteng to ya. Iki dienggo nglemeske otot. Ora mulurke. Anderek sang pekik. Ikut orang yang pandai atau pintar atau bijaksana. Pekik kok. Pekik Bagus. ya, Ayo wong bagus ki mesti apik, Mas. Itu? Urung karuan. Ayo urung karuan oke saiki wong bagus ora urus ya oke. Oh ya oke mergo dirubung cathak, Mas. Sik to kleru meneh. Nek jaman biyen ki SD ki gedunge do nang pinggir sawah. Anggeranu gak bocahe mbekisi kae. Apa wis ben. Heeh. Wis ben terus yuk. Aku terima kok sik ngomong aku ora terima. Tenang, Mas. Kowe ora takon aku sik ngomong sapa? Mboten. Soale niku le momong jenengan kalih niku aku niku padha. Weh. Padha le momong kula niku. Lah sing ngomong sapa? Padha bluke ta? Terus Wis men ora apa wae. Darani ranti Pak Momong ora apa wae. Priya bagus. ya. Satria bagus cakep. Priya. Priya ki lanang, Mas. Lah kok lanang kok satria? Anak putih. Nek ra ono satria ya Boswan. Ora ngono kuwi, Mas. Aku ki DKW mah larang, Mas. DKW ki ndagel gelem ngetoprak gelem waton wareg. Ya, satria. Satria. Bajakan. Olah budaya. Kang olah budaya. Ya, olah budaya. Olah piye? Olah Ayo olah piye? budaya. Oh. Halo. Heeh. Pinter. Heeh. Pinter nggarap budaya. Oh. Ke kawur ya. Seneng aku. Lambe elek tenan kok aku. Sadar nek ngawur kok malah ngomong. Ngawur ya. Jujur ya, Mas. Terus yuk, ndak engko mah lali. Sawan menyang kota gede. Pergi ke kota yang besar atau ibu kota. Oh, ibu kota. Apa tak kok sama? Kok ibu kota kok saru? Kota kok besar. Wah, aku ora ngangguk, Mas. Kowe mau muni piye? Pergi
ke kota besar. Saiki tok gak mau pergi ke kota besar ngono to ya. Orang yang sering berkecimpung saru ki mesti tujuane saru. Semene iki le protes karo siji kok. Sapa sing proses? Cange. Cangeke meneng wae kok. Wah, sampean Mas. Ngapunten lho. Kur kangge geguyon. Ora apa-apa wong dasare ya ming dirubung cathak kok. Tanggung jawab lho. Mau rasa omong. Terus Cathak, yo. modar kowe iki. Oh, majikan. Majikan itu keyuyun, cinta. Keyuyun ki apa? Cinta, keyuyun kedanan. Wah. Kegilaan. Bahasa kedanan? Ada. Apa? Kedanan. Bahasa Indonesiane kedanan. Oh, kegilaan. Kok kegilaan? Oh, gila. Tergila-gila. Loro kuwi wonge. Oh iya Aku wong siji kok. Oh wong siji kok iya. Oh iya. Ya ora umume iki tergila-gila. Itu dua. Kalau satu gila. Kamu kegilaan. Kalau kita berdua, kita gila-gilaan. Aku ora gila kok. Aku ora gila. Makanya satu. Cuma saya yang gila. Oh, berarti jenengan gila. Ya men gila watone ra dirubung cathak. Ya. Slendang kuning kang saking wukir. Selendang kuning. Selendang juga selendang, Mas. Kuning. Kuning juga kuning jene. Kang saking wukir. Saka gunung, Mas. Yang dari Gunung. oh. Gunung ki wukir. Wukir. Berarti mau larone nusup ning wukir. Heeh. Kok ngerti? Saka dhuwur to. Nang wukir slep. Kowe wukire nek hidup berkawah. Oh. Ana kawahe Mas kuwi Ana to? gunung sing aktif. Oh, nek gunung aktif iki ngendi wae upamane? Merapi, Mas. Merapi jelas aktif. Apa ya? Liyane Merapi. Sing wetan Mas, Kelut. Kelut ki nek sing nggo ngilangi to? Kae sulak, Mas. Kelut. Terus bar kelut. Bar kelut ku oke lho. Galunggung, tau jeblok. Kapan? Biyen kowe ra ning kono kok, Mas. Ayo nek kono kejeblukan ta ya. Upamane ning kono. Ki mesti ngerti. Aku ngalami kok. Wah, berarti kowe pas nang kono. Ngalami ndelok TV, Mas. Galunggung. Galunggung. Indonesia itu banyak sekali gunung yang berapi. Makanya daerah Jawa itu Sik tak takoni Galunggung terus Jawa Barat, saya Jawa Barat. Galunggung terus. Galunggung. Terus Iki Sindoro. Jawa Barat. Jawa Barat ki lho Galunggung. Ayo liyane Galunggung. Oh, Becari. Becari kuwi cedhake Cermi. Silo. Oh, Silo kok berkawah. Ana Becari Mas kono. Oh, Krakatau. Krakatau. Krakatau senanjan gunung. Ning iso anak-anak, Mas. Loh. Kok iso? Kowe pas kowe nyumbang kok. Loh, pas bayane aku neng kono. Oh. Aku nyekseni, oh iki anak Krakatau. Oh, kowe nang rumah sakit ngendi lho? Kuwi nang Merbabu. Oh. Ngawur ya, ya. Merbabu. Gununge loro. Ngendi gunung loro iki? Cerme. Ora. Oh, gunung ki mesti bersandingan, Mas. Oh, upamane. Sindoro. Karo apa ngendi? Ngendi ayo? Lali aku. Ngendi? Sumbing. Sumbing ki bibir, Mas. Piye ta? Sindoro Sumbing. Iya ngerti. Nek Merapi karo Merbabu. Nah, ngopo kok gunung ki mesti loro? Mesti ki loro jejer. Lah sing siji jireh nek ditinggal. Apa? Kok ngerti? Kok ngerti?
engko ndarani anak ontang-anting ya ta. Aku ngawur kok. Kudu lho. Kowe ngomongin siji jira-jira. Dene kok nek ngunggahi kok mung siji. Lah engko raketan mlembar, Mas. Lho tenan. Ayo. Sing jeneng mendaki gunung. Ki 2 gunung ya, Mas. Ki sengara ki munggah kene dadak medun. Rekoso. Munggah set, njukuk genter nggo nguwot. Yuk wote sepiro? Sepiro? Saambane lete gunung. Nek lete ada. Ora mungkin ya. Mabur. Mabur. Mabur angen-angene. Dadi tekan ngono wae. Kowe kok nriti takon apa-apa to? Ya ora, gununge rak jarake ado. Ah iya, nek disalang saka kene ketoke cedhek ning kadon. Oh. Lah mulane lek kudune arep rono ya piye? Ya serasah rono mulane. Lah jaremu arep rono. Wis ra ono bis kok. Ngawur ya no. Saya tuwa saya ngawur. Ning waton putu-putuku seneng. Aja menghibur ki anu kok apa beribadah. Ora duwe kepiye to kepiye ngono. Ngoten no. Heeh. Ning ya ayu ya. Terus Ya teruske. Swara kurang premana. apa kuwi? Pendengar kurang jelas Kok pendengar? alias budek. Swara kurang premana. Lah ya suarane kurang pas. Suaranya ki ra stem. Step. Stem iki kaya gitar wae. Lho, gitar ki nek ra stem blero, Mas. Padha gamelan nek keseron ya sok minir ya, Mas ya. Lho, oto mantruke ikan kok. Berarti dong, heeh. Bareng aku nek gosok gamelan kok. Terus nah. Ning wasis ngungrum Pandai bercinta dan merayu. Waduh, Sehingga gunung-gunung yang ada di Jawa. Lah kok gunung? Kok bali gunung meneh? Lah aku mau rong nerangke, Mas. Oh iya. Ya terangno. Jadi Pulau Jawa itu subur karena banyak gunung berapi, Mas. Ya itu. Makanya kalau Merapi itu meletus, itu habis meletus tanahnya subur sekali seperti gini. Nek akeh gununge subur. Sing do aktif kuwi njebluk-njebluk kuwi. Oh, nek sing ra aktif. Ayo buntet. Ben aktif piye? Ben aktif piye? Nek arek aktif, iki kerep nyetel tok setel. Lah apa gunungnya ana setelane? Ono. Nggon ngendi? Ayo duduke. Lho. Kae lho, nek ning radio ki ana sponsor Gunung Mas kae terus do dicethake. Lah apa gununge iki ana radione? Waduh, iki angel tenan. Lah kok gunung tekan radio kan aku bingung. Nang kono kuwi anenge kurtip. Tip recorder. Oh, tape recorder. Apa meneh? Lah kok ana tape recorder ning gunung? Aku sewan dienggo layatan barang ora. Wah, jan iki wis tok kandhani ya guys nang omah. Pinter sesuai seneng aku. Wah, berarti nek arep nyetel gunung ki nganggo tape. Ya nganggo tangan kok nek nyetel. Oh, nganggo tangan disetel. Lah nek biyen ki ana tape sing kaya teket celuk-celuk ngene. Cerut-cerut. Piye to? Celuk. Apa? Celuk-celuk ngono kok celuk-celuk. Ora bedilan anak-anak. Ayo angkat tangan. Cerut. Cerut. Kowe saya bedil-bedilan. Heeh. Isih sak dolanan bedil-bedilan. Aku ki nang omah duwe manuk. Oh. Karek wis kok bedil-bedilan to semprot kae. Kacerku kae tak cerut-cerut. Oh, berarti sak bedili manuk. Ora bedil nek ngeceruti. Oh, ngeceruti manuk. Heeh. Cerut-cerut. Eplek. Wis terus ngoceh. Nih, ngomong apa meneh? Oh, iki jan edan tenan malah. Angung remarang bendara. Bahasa Indonesiane Merayu sama majikan. Ya.
Dia Sulistya angel pijer ngincangake alis. piye Dia Sulistya Dia pijer itu. Orang cantik itu biasanya pijer selalu ngincangake alis. kedip. Oh. Alisnya Kedip ki meripat. dhuwur meripat. Kuwi alis. Oh. Itu harus diceneng. Sak diceneng. Ngencangkan itu diluruskan. Heeh. Oh. Heeh. Ngincangake alis ngene iki lho. Ting ngono iki lho. Aja ngono yuk. Hah, lah ngopo? Aku jadi tergila loh. Alah. Wah, jan. Siji kok, Mbak. Nek loro tergila-gila. Terus yuk. Terus tresno sesidhepan. Yo. Luwe becik patenana timbang liwat kincanging alismu kupasan mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketugahan rimpun sipo ragaku tak kurung kehormatan mangkro rubuh ngarep Ya. Ya, urip ana kutha gedhe kowe tak tukake masalah di sini apa wae senadyan sesithik
matur Sampun, sembah. Pak. Ayu, nggih. Sampun Pak Seno. Ya, matur sembah nuwun. Wis pamit ki Ya. pisan we keneng. Lah ngapa to? Rasa bola bali. Lah nek bola-bali ngapa? Ayo bola bali. Wong senengane ora jelas nek omong. Ayo bola bali kur ngenteni kur. Ya. Ha iki kari sing pungkasan pamundutan Mbak Siono. Nggih. Ya, iki karo Mbak Tatin. Ya. Ayo Tin, mudhun Tin. Kok ayune? Kok robah ora apa-apa. Nah, aku nek arep ngadeg nah bur.